Sultan Takaryo. Yo, wah, wah, ayo, para Wirayuda, Wirapati, kabeh tandang karya warga seni Bapuk Saputra.
Sewu ingkang wonten ing dhuwur panggung sisih mburi anu sing cerak monitor kan anu lungguh lungguh sing cerak monitor niki Dik lungguh lungguh nggih gogok manggogo Dik lungguh men ketok ayu heeh nggih sip sing ibot ora krungu monitore wong wilae kito Purwakanda rohap sari rerengganing prabongko nandir kang moro suan si kotandang sari royuto yo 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 Lumaksana Magito Gito Tandya. Yeah.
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 Di tengah perjalanan kala itu, para Wirayudha dan Wirapati, prajurit Pamung Saputra, bertemu dengan sosok gadis cantik Mbak Bidadari dari Kayuwangan kala itu. Yo yo, ora sita persahabatan kuwi. Yo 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 yo. Bologi prahina tamu tu ngono kuwi mesti. Wes, ora entres, bayi-bayi kabeh. Yo yo yo. Ora cetho. Ora raket kok. Jero rasa ngurusi jopo sing senenge gelut ya men gelut Oh,
Tomo mo so tomo lo
medul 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 ya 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 sabar-sabar panggungnya sesok lin dandani lin dandani karo kocoh-kocoh tegar ki yo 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 tegar ki yo yo Hey, hey, hey.
Wayahe dangdutan Pak Sri. Nggih, dangdutan Pak Sri. Gunake BPJS iki kesempatan iki. Duet meneh ana pamundutan Mas Gilang, pupu sing nelongso. Iki anak lenang Bagas. Oke, pupu sing nelongso. Ayo ismi please. Ayo. Ini ngapa nyekeli HP? Ayo joget yang tertip. Apa sifatmu saiki wis beda, kowe ninggalke aku mentingke wong liya. Apa rasa tresnamu saiki wis sirna, kaya lumut ning pinggir segara. Masuk yo sesek ning jero dada pancen lara ati arep kepiye maneh aku wong ora duwe yo aja silak batinmu marang kahananmu lan mas pupusan rasa jawabke seliramu beto ati beto lambe wes kadang mati rasa kakak pas rungok notanyesku beci eko melongo suku uripku pari basan ngerangge lintang nengang kosong kowe tego gawe loro marang tresno. Iki wis dalanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe loro atimu. Yo Bambu. WC Audio Wisanggeni. Iyo, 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 iyo. Kene opo sifatmu saiki wis beda, kowe ninggalke aku menteng ke wong liya. Apa rasa tresnamu saiki wis sirna, kaya lumut ning pinggir segara. Masuk lagi bos. Apa iki satarane batinku sing jawabke seliramu beda ati beda lambe. Wes kadang mati rasa kakang mas rumakno nangisku beci eko melongo suka uripku pasan ngerangge lintang neng angkoso kue tego
gawe loro marang tresno. Apa iki satarane batinku sing jawabke sliramu beda ati beda sangrangge lintang neng angkasa kowe tega gawe loro marang tresno. Wis dalanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe loro atimu sepurane yen gawe loro atimu. Pokoknya anu iki panggungnya rasah digetuni dipikir sesuk ya Pak Sri dangdutan meneh ngono ya. Eh wis iki kepiye nek rang kremuk-kremuk penyanyine rang kremuk sapa? Yo tipis-tipis ya ora apa-apa tipis-tipis ya yo. Wong oh, aku wis reti nek kowe remuk isana. Ijeh bakok Pak. Hei, ya. Eh gemak. Oh, nyawer, nyawer itu no. Masuk nyawer lah itu. Sekira-kira uman. Ya. Ya. Sing penting aman, aman. Oh, sing penting aman. Pokoknya saya ini nek gelut wis ra kondang. Ya, ya. Ya, dumateng pamirsa. Oh, sampun temu. Pun temu dereng. Oh. Korak temu, korak temu. Yen kowe njaluk lebi, mending aku sing alih. Yen wis mati rasa andang omong apa penyong gokat resnanmu jo yen kowe njalo lebi manding aku sing alih yen kowe mati rasa sudah temu yen kowe njaluk lebih